Brojo klono sewadone kang sampun ora cerdas kotak karuning pandhe sari gerindo. Meneng berat dening para nayaka saking Batarang Negeri. Brojo klono sewadana ingkang sami ambiyantu dening Patih Bujang Ganong. Ijo saking Kadipaten Praja Batarang. Oh, hey. Lagi asik, oke. Ose. Oh. Yo. Pasti konten FB Pro iki saiki. Ho. Hey. Ha. Ho. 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 Ha. Ho. Lagi kecil tinggi. Nyoplek segae dek banterne kedang jatahan kowe. Hei! Hau! Lah!
manusia berkepalanya, Bu. Iya. Oh. Oh. Ayo. Ayo, ayo cah. Kowe enak lu, pepeh aku cil bukan kalah-kalan. Heeh. Wetu wek dhewe kok. Balamu sawangan ambekane Senin Kemis lho. Setengah rolas. Kowe awakmu kaya biting balamu dan Setengah kebo kabeh lho. Setengah rolas. Iki pisan pokok yo an. Yang wis yang. Iki rompi apa? Kancane disawang. Yang wis yang aku isin. Rene-rene dadi tukang parkir iki lho.
Lah yo. Tamongi. Kowe gong tau ditapuk helm proyek kowe. Isin aku Tak yang. kowe. Yang wis yang. Loro. Yang wis. Isin aku yang. Isin akiwe. Isin akiwe ngerti gak? Akiwe isin. Hah? Kok Banyuwangi urusane Banyuwangi ade nek Lah Tulung iya Agung. beda lho. Tak virale ning kene. Mbok ngono. Gua kan ulang tahun toh. Dikek sik. kembang. Cek sunatan kimatren ulang tahun dasmu. Akeh cah cili-cili. Heeh. Cak cilik-cilik gak genah. Yang wis ya gak genah. Cili genah apa ora? Genah iki. Si Genah montok. apa? Si montok. Oh ya yang. Heeh. Aja mbok genah nih. Aja digenah nih. Le, di sekolah. Waru trasowaru aja mbok genah. Anu lho Mas, ki bocah-bocah ki jek usume lek sekolah JMBG diwarai ngono kuwi malah ora yo. Kowe trimo moro rene bedani tukang parkir ki lho. Lho yo. Biacot tekan ngadi luwih trimo ngono ae kok yo. Nyocot. Lho, atane kene kon nyocot ya aku. Meneng Lho, meneng yo ora bayaran aku. Wis yang wis. Mangga omong ae. Salahe kejak kene-kene iki. Iki pajak goblok kabeh dijak. Iki aja wae ngono Dan pleki delok to lho. Delok to. Aku yo suwi gak ning kene jaranan iki. Oh, gak ning kene Loh, to? Terakhir tahun Kapan? kapan sawi cik bayi aku Aku lagi ajak tas iki. Cek lagi iki ya Mbak Dep ya. tukang ngenong nyocot Cilake ya? bayaran setengah kena aku ya. Nah, cek lagi padha ya. Aku first time iki, wong loro iki. First time ngundang wong rada ra penak kabeh sing digawe. Mulia, Blek. Mulia. Ayo entekno Blek, gendang Blek. Tekno ndasmu, tekno iki gene bahan iki Eh. dadak iki ndasmu. Ora nek perlawanan Ki mumpet belas gasmu ya, iki. Blek. Delok to. Kancamu cah loro wae rene bahan kancamu dolan lungguh kabeh. Ora nek perlawanan belas. Isin. Ngene Mulai. iki. Kenyeh. Mulai turu. Dolan distinke piye? Delok nek lho. Aduh. Enek UFO apa piye nyawang dhuwur kabeh. Blek mulai osek, Blek. Ayo Blek omong. Dijine udah anak lho misan. Dijine jek enom. Wah, teko kene mek nutu. Eling to. Blek. Kancane ning ngene dhewe meskipun aku beda dhewe seragame. Adekku kudu kompak. Alasan. Dasku dasku lambeku kudu mentol lho. Omong tak. Blek melek Blek. Salto. Melek osek. Salto. Panjai kenyeh abeh. Kirek. Nek kowe iki. Menang to, beh. Sing kirek kowe cacahe Aku iki fotonya. betmu aku iki ngerti yo. Penontonnya kene blas oh Senin jaranan, Senin wae Yo, upacara. Yo wis Bakal jaranan ae. Kudune ndek ingi. metu. Lah ndek iki ora tanggapan to? Becek. Becek, ora tanggapan ya. Jelayak kersula ae. Panggilan kepada saudara Olimpik Ciblek nyeh. dipanggil keluarganya. Ku nek didi kenyeh. At- Nyapa? Weh, Sopo? Wong turu panjake turu kabeh. kok. Sosone rasa Piye? dijak. Piye? Sing piye? Aja gontok-gontok suaramu entek Wis sesuk. tak cilik-cilik doan lho akeh. Asline sing cek Yamine urung turu iki, Pak. Blek. Nek jaranan. Urung turu. Nyapa? Lho kowe lho. Oh iya. Yo kabeh gaplek iki gendeng kok. Takkan alasan. Kowe dhewe dhisik. Nyocot bayaran piro to kowe? Kabeh wis apik. Iku susi Blek. Aku ki mau rangkepan karo tukang son. Ewang ngono ning ngene lho, Pal. Lho ngene dhuwur tok ngomong tok. Iki Kancane Ipal iki wong nyocot tukang kenong. kowe iki wong sapa? Ipal ki wong kuwi. Wah, gila. Cakep wis enak to. Dicampuri anu deh mau Apa? Blek. nipis madu. Ngomong iya. Makane rada gleleng to. iya. Lah iya. Ayo Mas Dian. Blek. Mas Dian ngantuk. Blek. Ngantuk to? Makamu Ngantuk lah piye omong tok ora joget-joget to. Kopine to. Ngomong kok to, Mas. Wis bos, kopi panggih enek. Mataku gak jawab. Ayo Melek to, melek. Melek. Iki request kuwi lek muni ciblek kon melek request ngono. Delon cangkemku bendol lho rene. Request 20.000 lek request 20.000 tak kira lagu to. Heeh. Bae ciblek kon melek request minggu tok. Blek, Ciblek. Ayo, monggo. Jaro, panjai jaro. Iya langsung ke mawon. Sini iki panjak ra payu ini lho. Blek. Terakhir ora tau payu. Kowe Blek, apa payu? Blek. Makamu sebelah ndi, Blek?
Ayo kita ditabui ganongane Bejaro jame. gede-gede kuwi. Lek muni selak wengi omong cacah. Ayo, jare durasi. Ayo. Ayo. Tengah rolas. Ngono. Tak culek matamu. Oke. Iso. Suwirato ketok bae iso. Keteroleh latihan pengandulan. Men cuma kendalane nek weteng. Nah. Hei! Ho! Ketara seragam merah padha dhewe. Aku ra melu iki mau. Aku ndelok. Ngono to? Wah, aku ndelok. Sensor Aku ra melu. tin kon sensor tin. Pak Ijo udah aku. Pemberitahuan. Wah, jambut. Lah iki sing ngene ngene ngelek-ngeleki. Ciblek langsung mulai. Wis metu ciblek ora layak tayang nggo. Nyapo? Kreasi anyar. Macan loreng. Gaplek. Kok panggang yang wis yang itu tadi. Wi mbokmu mbok gawe ta? Mbokmu mbok gawe. Wi mbokmu mbok gawe ngono Mang. Yo ngalah. Lek gawe soal gandongan ku yo mbok sing tenanan lek ngaleni iki. Amin, amin ya Allah, amin. Amin. Umume wong lanang abang, biru, Heeh. macan loreng lho. Dudone Mas, popo kok sing arep iki lho, ibu-ibu sing arep penasaran macan loreng sing kaya piye? Dupno buke. Macan. Lah. Kowe ngerti yo, Jordi nangis iku. Sing pakai ciblek ini rupanya macan tutul. Jordi ya iki mau. Lho kuwi langsungan kok. Ciblek adalah bujang kuat. Malah koyo ora usume koyo Agustusan lho. Kurang seprapat. Yang wis yang aja koyo ngono deh. Bagaku piye to? Soalku ndi to? Senep yang senep. Jangkrik iki ngisini-sini macan iki lho, Saya ciblek menghayati. Iki mau soalnya tuan rumah tak gawa. Ganteng matamu ganteng. Panggilan saudara ciblek dijemput keluarga. Lek muni dekmu soal tuan rumah to? Ya tuan rumah lagi sunat mbok gawe Loh, malah kowe ngapur. ora ro.
tuan rumah kan Piye? nunggu to. Tuan rumah Oh. di to tuan rumah. Di to. Piye? Jadi sunat mau. Kene. Budi. Girane Budi niki. Yes kuwi. Nggih niki. Ah, Asmane sinten? sik tak deloki. Kowe iki ana catetane Den Mal. Mal. Osek, osek. Sak isin aku. Aku sak isin lho. Aku yo isin-isin. Lu isin aku tuh as kowe. Oh, isin kowe ya. Jenenge sapa? Atas mas sapa? Dimas Atas Ipo. nama Galang Blaseo. Sinten? Udu kuwi Dimas Kipo Anggoro. Dimas Adik Kipo. Dimas, adik Mas. Dito. Kipo. Jangkrik malah tuan rumah malah jobok pagri. Nendi Jobok bocah. pagri lho. Yo ngalah bacot, heeh. Lele. Secin deng. Saudara. Jobok kena lho, Panggah beda nih piye jero. sih mbok omong nih. Di wonge. Kuwi. Le, ojo ning kono lah dikeprok barongan ndas mentol be. Sing mentol ojo ngisor dhuwur ae. Sing ngisor wis mentol gara kurang sing dhuwur. Mosok gondangan. Yo karo. Kuwi ndas ojo ndongakne to. Jajal sampean iso mlaku. Wis iso mlaku. Lho ora. Rene lho. Rene. Dik sampean Dek Dimas sampai ngomongi lek ra percaya tak pancal nih Mas kono. Ora. Yo celuken delet. Saudara Ciblek dipanggil Pak Purnomo. Iki kitanan Iki ya gue di carane to. cak. Ora, wis garing to, wis garing to. Urung garing. Oh, gak usah. Guru. Aja. Ora ndasmu ora apa-apa. Lah kondangan piye? Tak mlaku. Jajal ndelok Blek, ndelok. Dek Dimas aja aneh ya engko lek sampai balik kaya Mas Ciblek dadine. Heeh. Blek, Diatur. nggonmu garing kong ndelok dudono. Kon Nggonmu jangan dudono. mlebu lho. Blek, Ciblek, Kowe mlebu tak bare jaranane. Ha. Blek, Ciblek. Ledi. Blek, Hah? ndelok nggonmu garing kong. Ledi. Apa to? Hah? Dibarne. Ya. Aku rong lunas ae, Le. Malah dibarne, aku rong lunas ae. Kung dikei aku. Kayak nang urusanmu ngono. Nyocot pal meneng to tak. Ayo. Oh iya ibuke. Piantone pundi? Sik to durasi sik, sik mangga durasi ya. Iya. Budi. Ademu ora kowe ora oleh samperan to. Niku. Aku ora. Kena aku. Hah? Wahyu. Jalan duwe Ibu. Oh, abang-abang lambe sik ya, abang-abang lambe. Bu, Wahyu. Kentong bar iki nyapa? Oh iya, heeh wis ngono ae. Ipal meneng kok Pal. Lah ngomong rasa gimmick Pal tak. Nyocot ya. Gendang salto. Nonton ben krungu. Aku menjadi cacah. Oh, Ciblek iki mendengaran guyonane entah lho ini ngono. Tah. Kurang sak botol. Piye? Gak Made, sampean nek diwono ndelik nyaput jen. ya toh ayo toh. Bu Pak. Saman ning ngajeng ngono lho. Duras nyapa? Salto. Ditakon nyapa? Wakil. Oh, aku ro wakile. Aku ro, kowe pengen ro. Adik iki. Mau neng ae jeneng. Kebet iseng to? Enggak, ngek. Lah mau neng ngene. Oh, kebet pipis lho. Mau neng ae adik lho. Ora senang belas lho. Kudune seneng lah ditanggapi jaranan. Kasihan, Dudukane ten gak masalah, gak gelem rene. Apa iki? Kim ta Kim? Ndi wong iki? Ora gelem rene. Blek, Kusnul Khotimah. Ki Takim, jangkrik. Bengenane. Oh gak, Kim Takim astagfirullah. Sini gak oleh. Cek. Banter men. Sinten? Asmane sinten? Dimas Ki GK. Kipo. Dimas Kipo Anggoro. Berarti dek iki dhisik iki anu Tin. Piye? Lah iki lah. Ah, jangkrik, tak kira duwe. Pak ya apa? Oh, alah gedang. Gedang. Boget iki ganongan bedes. Heeh. Ganongan bedes, Pak. Ya Allah. Oh, gedeng. Pak. Kudu Ada kok kediri disawer gedang. Heeh. Kim ta Kim? Wah kurang ajar. Yo sak liran pisan lho. Oh, malah lama cara cerita. Iki anakmu tak malikne ben ngene lho. Blek, Kusnul Khotimah.
Blek, ciblek. Iki mau buemu ngawe apik kaya rumahku kaya dudone saweran jajal singgir kulon jajal takonono. Nguwik saweran. Oh, wila. Heeh. Ah, ndang Bu paring-paring. Ora. Hei, Pal, ora Piye? nyawer, Ora. telepon. Oh, telepon to. Tak kira dudut sai jika duwe. Telepon to. Didongane dene. Din. Nyatu ganon. Jaremu kene mu suge-suge. Sapa? Innalillahi. Sing suge-suge ra ndelok. Didongane adik Dimas Kipo Anggoro. Heeh. Berarti cilikane iki nganu Iya. ngopeni kucing. Lha kok iso? Anggora. Mbok Anggora. Kira nek kene kucingnya Enak tiba hidungmu. Heeh. Didongane kucingnya jan gila, Pak. anak siji lho. Saya tak sing banyaknya klepi apa kiblek lah sini. Coba. Iki lho. Lagi lah jalan dah. Coba. Buyayu. Oh, Buyayu. Buyayu. Ah, Buyayu ngambek di. Buyayu. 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 Oh, walayu. Baik. Wong kuwi kayake wis ket sore mecane dhuwit. Golek ya aja mboke tok, pake golek ono. Wong ngono ya Mas Jo ya. Takim iki nyawer gedang. Bu. Loh, lah yo takim kuwi Pak Endi. Jo, Pak Jo. Jo, Pak Jo. Kono. Jo. Ki lah. Sindene ket sore ya nek sing nyawar ket mangi. Jo, Pak Jo. Jo. Wayahmu iki mang jaga gudang apa awakmu rene? Wah. Ngamongi, masalah, penonton lo nyawer. Mosok tuan rumah gak nyawer. Panjal era pedot kan Juga duit. Jangan weh, disambi salto, juga duit. Juga duit wonge. Oh, Mas. Lah kuwi lho. Halo, matur suwun lho. Bagi didudui malah mbok getaki, wong-wong malah isin. Ora pal, Piye? kadang nyawer bae apa? 10.000 mencari teman. Mbah ah. Bae. Wila. Dimbi lah seplewu dimbi kuwi lho, seplewu dimbi. Wah, di Malaysia malah nih. Rong ringgit, 3 ringgit. Piro kuwi? Kayak 50. Gasmu, Piro? 1 ringgit. Tak kira 50. Disambi salto sik. Heeh. Buyayu, Iya. Wilos, Sinden. Itu ya. Piye? Kan lor ya. Seje. Lor ya, lor. Kuwi wong nganjuk iki omahe kene kok. Buyayu, cukup Malah duit. Yayu Sinden. Duit. Mau kemapan turu. Eneke Depi Sinden iki wis Buyayu sawere marah. sak eneke ae. Takim. Ayo, sambil salto. Ayo blek mesti sawer senajan to seplewu. Durasi, pupuk dicukune iki lho. Ora ki jang salto ngomong tok nang salto Ayo kok Mas arep Dian. kowe ya ora ragu. Sambi. Kok pangkosak-kosek. Sitok, jangkrik. Lah kuwi 50 wi. 50 matamu, 50 mata. Sarigit iki lho. Ya, sarigit 3.500 lho. 4.000 lho. Helah, 8.000 berarti entuk andalan kuning. Kan. Ora wi mung susuke mulai cah-cah kok to ora kangge dikene kowe. Susuk wol ora kangge lho, ya sini. Arep dikenepi ora kenek. Ora, iki 50.000 saringgit lho. Biru 4.000. Ya Allah, pirang jangka to, Bu. Aku wong kene saiki. Dikeki ngersule jeblek iki. Apa wis duit luar iki? Ora kangge ning kene. Jam 12. Ya 50 lah minimal. Ngapo? Yo ayo Ora Mas kangge. Jeblek. Heeh. Saiki ora payu. Ijine sampai jam 12. Nah, jam 12. Aja lah tuh. Ayo, bolone sapa ayo. Ayo, ada bencana alam. Ayo, ada bencana alam. Nggih, ngapunten nggih Bu nggih, tukang gonge ngantuk. Mergo mame tewel. Biyu iki, biyu. Bak lepe to. Malelek. Gaplek pakai kuwi. Tak wongi. Piye? Piye Mas? Lah sing ngombe kene lah kok sing tiba kono. Ayo, ket mau wis sing clear. Oh to. Ket mau wis sing clear. Mas, dokmu gonjeng to. Ora, heeh. Wis mari aman, aman ra. Aman.
Ayo Mas Dian, pukul Mas Dian. Ayo dipukul yo. Ran ora. Lah, gonge totok. Mencolot, petenge kentung. Alah. Tak kira muni maer GL lagi. Piye? Alah wis wayah. Tiangi pun dilem. Piye? Ayo, Mas Baijo, ayo.
gairah mening mau sewa karanggo medalipun